urung rampung sapa meneh? Kurawa rasa nggawa nenggala kowe iki menang, rasa nggawa Walugara kowe menang. Ngene balik iki. Hanya lho. Lah yo kene, lah yo nyo. Iki pucuke iki nang kene. Iki nek tak tampani nek nganti kenengi aku mati. Alah ora. Nyo. Bagong, ora sembrono. Nyo. Bagong. Aku gak. Truk. Rene yo. Balekke, Gong. Sing duwe dhewe wedi yo. Wedi piye? Ora percaya ta kowe. Nyo tampanono sinipun matur sembah nuwun tanpa. Yo. Bagong ora sembrono. Nyo tampanono. Sing aku. Apik ya, Gong. Dadi balik mesake Ndara Baladewa wis nglabuhi setok nggo gujet ora. Dadi balik. Nah ngono kuwi lho. Lho. Gong, awake dhewe sowan kok ngerti-ngerti Patih Sengkuni wis ngendika kutuk marani sunduk. Rasa wedi to. Diutus bapak iki sing tetek atine. Sing madhep mantep rasane. Rasa ngrungokke suarane Patih Sengkuni. Wis gak matur apa perlune? Ya, siap-siap ya, Le. Oke. Petro. Wonten dawuh sinipun. Slamet tekamu. Pangestunipun sinipun Ngastina wilujeng bekti kula kunjuk. Ya tak tampa pangestu Tampanono. Meniki sangat anggen kawula dadosaken jimat. Bagong. Nun. Slamet tekamu. Pangestunipun sinipun Prabu Duryudana wilujeng bekti kula katur. Ya tak tampa pangestu Tampanono. Meniki sangat anggen kawula dadosaken jimat. Petruk slamet tekaku. Wilujeng Gusti Patih ajeng nyuwun priksa werdinipun kutuk marani sunduk menika menapa? Iki mau ming tembung sing ora ana tegese. Mboten kangge kula to. Ora Petruk, syukur. Nek kangge kula niku karwane sisan ling ngurus. Ana kula niku kawan sowan orang duwe niat apa-apa kok wis dinekke kutuk marani sunduk. Bekti kula katur kena Patih. Iya Petruk ndak tampa. Njaluk ngapura ya aku ki mau ming kaya wong lindur. Lek ngomong ora sengaja. Nggih, upamana artine mangertekke sisan karwane kula ling ngrasake. Ora kok Petruk prayogakno. Ponokawan Bagong padha rareja sak praptamu. Sampeyan ngaku mboten apa artine sunduk marani kutuk. Kuwalik kok. Kuwalik. Padha wae wong padha disunduk kok. Ora Bagong ora ana apa-apa. Nek ana apa-apa bloko sisan rek ana pasti mboten apa-apa. Lha niki Petruk kare Bagong niku wis kulina krungu swara sing medeni niku wis kulina. Ngungkuli kutuk marani sunduk kula wis kulina. Dadi nek sampeyan ngomong kaya ngoten niku ora iso merdekke mang tutup-tutupi. Tenono kowe. Lho. Malah ngancam karo aku. Ora ngancam ing titenono kok. Ngancami nak kaya aku wani-wani ya Truk. Ha iya. Petruk kantong bolong padha raja samraptamu. Pangestunipun Bagong Brandurna wilujeng bekti kula kunjung nggih perban. Oh iya tak tampa. Pangestu Tampanono Petruk. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Ponokan Bagong padha raja samraptamu. Pangestunipun Brandurna wilujeng bekti kula kunjung. Tak tampa Bagong pangestu Tampanono. Nggih sanget anggen kawula dadosaken jimat paripik. Petruk, Ndara Werkudara, yo, slamet tekamu. Wilujeng Den bekti kula kunjuk, yo, pangestu Tampanono. Nggih, kula pundi nggo jimat. Bagong Padhararja. Ndara Werkudara? Yo, Bagong. Kok teng mriki salah kamar sampean? Salah perkara piye? Aku dene sampean iku nek lenggane iku ya ning negara Ngamarta kok. Sagedhagane iki Ndara Werkudara kok lenggah teng negara Ngastina. Wah. Pancen niatku sowan ning negara Ngastina. Mulaja nganti kaget yen dina iki aku sowan ana negara Ngastina. Nggih matur sembah nuwun. Iya.
Petruk padha kanthi harja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Petruk. Bagong padha harja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Janaka bekti kula kunjuk. Iya Bagong ndak tumpu. Prayogakno Bagong. Nun inggih sanggen-sanggen kawula dadosaken jimat. Petruk dalem ana wigati apa? Muruhake matur marang panjenengan ingsun samendang aja nganti ning karempit. Kepareng matur sanipun sun Prabu pun Duryudana menawi wonten lepat atur kula diagung pangaksami ora dadi ngopo Petruk matur sembah nuwun. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak namung kula menika dapur dipun utus dening kakekne Semar. Bapak Semar nampi pangendikanipun sinuwun Prabu Darmakusuma tumuli utusan kaliyan kula. Lah sejarahipun ngeten. Nalika semanten kula menika karo Bapak Semar pancen ajeng ngasok bulu bekti glondong pengareng-areng ngaturake dharma bekti kula dhateng pundhen kula para Pandhawa. Nanging sareng kula mlebet kedhaton negari Ngamarta kaget. Wonten ing mriku namung lenggah sinuwun Puntadewa kaliyan ndara kula Nekula Sedewa. Malah pasuryanipun ndara Puntadewa niku wah kaya piyai sing susah banget nika. Tumuli bapak matur kaliyan ndara Puntadewa, sinuwun enten apa kok penggalipun susah? Pandhawa kok mboten jangkep niku sami tindak pundi? Ngoten niku ngendikane bapak. Ndara Puntadewa nalika semanten tumuli paring pangandikan, mboten ketang pedhot-pedhot ngendikanipun Ndara Puntadewa mergi susah penggalihipun. Paring pangandikan nek Ndara Werkudara kali Ndara Janaka menika sak mangke mboten lenggah wonten ing kasatriyan, malah mboten sowan wonten negari Ngamarta, tilar dhateng kewajibanipun kasatriyan sami lenggah wonten negari Ngastina. Kawontenan kados mekaten menika bapak kaget. Lho, lah Ngastina enten apa sinuwun? Ndara Puntadewa nggih paring pangandikan jarene Suwita karo pendhita anyar katon sing padha lenggah ing negara Ngastina sing lagi wae minangka sumitraning sinuwun Prabu Duryudana. Ha, terus bapak wong golek ngelmu niku kudu dititeni jero cethèking guru. Ngelmune guru niku kudu dititeni. Ora saben pendhita disuwitani, ora saben brahmana disuwitani. Ya nek brahmana niku pancen duwe ngelmu sing jero, pancen duwe ngelmu sing migunani tumraping gesangipun Ndara Werkudara lan Janaka. Kula pitados wong gayung ngelmu niku ora kok winates umur niku mboten. Ning waton pikirane isih jalan, tangane isih isa kumrembyah, sikile isih isa jumangkah. Wong niku diwajibake gayung ngelmu sak oke-okehe. Ning ra ya sesa-sesa sing digayuh, tegese sesa-sesa sing disuwitani. Ngelmune niku migunani napa mboten? Napa ngelmu niku ngelmu ngawu gawar ngawur, ngelmu nagur sing mboten enten manfaatipun. Terus Ndara Puntadewa paring pangandikan, terus aku kudu piye Semar? Adikku sak loron kae pancen wewatekane angel nek dilukke, nek wis duwe karep pancen ya ora iso dindakake. Terus bapane Semar ndangu kali kula, kali Gareng kali Bagong. Pun sampean mboten usah kuwatir. Gareng Petruk Bagong saiki kowe sowana ning Ngastina. Sowana ning Ngastina nyatake apa pancen Ndara Werkudara karo Ndara Janaka lenggah ning kono. Ning lenggah ning kono aturana supaya kundur. Ya bener wong meguru kuwi becik, wong meguru niku apik. Ning aja ninggal marang kewajiban kasatriyan. Monggo Ndara Werkudara kali Ndara Janaka niku nek pun kesah utawa pun tindak saking negari niku ora kondur nginep. Lah niku lho eleke teng mriku niku. Mesake anak bojone kok njur nginep ora. Mula Ndara Werkudara gandeng sak mangke sampun kula sumerapi lenggah wonten ing mriki. Ndara Janaka sampun lenggah wonten ing mriki. Dinten samangke kula nyuwuni diparilahipun Sinuwun Prabu ing Ngastina badhe kula dherekaken kondur wonten negari Ngamarta. Pun cekap semanten atur kula. Nek diparingake matur nuwun, nek mboten kalimat selanjutnya kula pasrahaken dhateng Bagong. Ayo Gong. Ayo gendi kowe. Nek Ndara Werkudara diparingke kula dherekaken kondur pikantukaken utawi dipun paringi palilah matur sembah nuwun. Nek sampean Sinuwun Prabu pun sahabat Duryudana. Lali aku lali. Sinuwun Prabu Duryudana mboten maringaken Ndara Werkudara kali Ndara Janaka kula dherekaken kondur wonten negari Ngamarta. Kula aturi jaga
ajang sing jero. Kok ajang? Kata-katane jagang sing jero, beteng sing kandel. Kula wis diparingi Purbawasesa karo Bapak Semar. Petra Gareng Bagong ora iso mboyong Ndara Werkudara bali nang negara Ngamarta, mulih tak kethok gulumu. Niki le berat teng mriki niki. Mula mbangane kula teng omah ning kowe dikethok kali bapak, moko bapak niku nek kethok gulune anak-anake mesti nganggo benda sing ora landhep. Dadi ming suwi niki kok ngak wah lara banget nek landhepe karuane nganten malah terus ora ngrasake. Nek ora landhep, le catu mbaka sithik niku perih banget. Pun kula niati kalih Petruk. Remok kasawerna putung sumangga kabandemna. Kula mboten ajrih nyawang Senopati negara Ngastina. Rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Cekap semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pripun paman? Saenipun dipun paringaken kemawon nggih. Nek nganti Ngastina diamuk Panakawan niku gilani. Mesti gilani, aku nek nesu nguyuh sak nggon-nggone. Apa kelakon Ngastina pesing? Ayo. Wis, aja nganti coba-coba ya, Tru. Sinuwun sewu janjane niku sinuwun utawa Ndara Werkudara Ndara Janaka jane rawuh mriki niku wigatine Suwita karo Pendhita Anyar Katon. Pendhita enggal, yo sinten? Begawan Dewantaka. Begawan Dewantaka bakal murungake perang gedhe Bratayuda. Pandhawa lan Kurawa bakal rukun ana negara Ngastina Petruk. Waduh. Gong, Begawan Dewantaka arep murungke Bratayuda. Aja. Lho, kok aja piye? Brata ben wuda wae. Bratayuda, kupinge. Oh, Bratayuda ta, Bratayuda. Ngono. Sapa kowe? Pendhita Anyar Katon jenenge Dewantaka. Sajae wonge sing ning ngarepe Durna kuwi, Tru. Muriku persis. Heeh. Kuwi pendhita kuwi ketoke. Ketoke rong suwe le dadi pendhita iki. Heeh, ketok. Ya wis ning wis ben piye ngendikane Sunan Prabu Duryudana Bapa Penemban. Ana dawuh apa? Menika atmajanipun Semar malah sampun sami sowan mriki badhe amboyong Werkudara kaliyan pun Janaka. Dipun suwun wangsul dhateng negari Ngamarta Bapa Penemban. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang susu angin ngendi nggone ing apa kowe sing jeneng Petruk Kantong Bolong? Nggih, sampean sapa, Mbak? Yen kowe takon karo aku Begawan Dewantaka ya Dewa Buddha. Aku guruning Kurawa, gurune Anyar Werkudara karo Janaka Petruk. Kowe lah dalah iki apa, Gong? Sing marahi Ndara Werkudara karo Ndara Janaka lirwa karo kewajibane minangka satriyaning praja. Kerem nggone kinsep ngelmu karo Penemban Dewantaka Dewa Buddha. Nggih, dipun tepungaken kula Petruk. Wigatimu sampun marambah makaping-kaping kula aturaken namung methuk kunduripun Ndara Werkudara kaliyan Ndara Janaka. Yen Werkudara Janaka ora tak keparengake kundur sirmu piye? Oh, kula niku ora tau wedi karo sapa-sapa lho, Mbak. Kula niku ora tau wedi karo sapa-sapa, wonten dasar kula niku bener. Dasar kula niku bener pun niku mbok arep aja kok menungso. Dewa medhun kowe kula ora wedi, yakin niku. Dadi nek upama sampean mepalangi karepe Petruk mboyong Ndara Werkudara Ndara Janaka, oh nuwun sewu. Kula mboten wedi karo sampeyan. Kowe derajatmu ming ngaceplik, derajatmu ming Panakawan, kowe iki ming kawula, kowe iki ming kere, kula nuwun pamunten. Arepa kere kaya ngoten, arepa pawula kaya ngoten, kula nyuwun pamunten. Ning kula teng negara Ngamarta niku disunggi-sunggi, kula teng negara Ngamarta niku disungga-sungga. Nek ana sing ngarani kula niku ming kere, paling-paling wong Ngastina sing ngarani kere, mergo wong Ngastina niku dasare wis ora seneng karo Petruk karo Bagong. Pun saniki ngeten mawon. Kula nyuwun Ndara Werkudara Ndara Janaka kundur wonten negari Ngamarta. Werkudara Janaka bakal tak dadekke seksi. Lho. Seksi? Iya. Sinten sing ngajeng pegatan? Lho. Seksi wurunging perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Sing ngajeng murungke sinten? Sing arep murungke aku Petruk. Merga Bratayuda kuwi perang, kuwi wengis aja nganti kelakon.
Pandhawa lan Kurawa kudu manjing manunggal marang negara Ngastina. Perang Bratayuda Jaya Binangun batal utawa gagal ora kelakon. Gong perang Bratayuda arep digagal karo Penemban Dewantaka Dewa Buddha. Nek aku sing ganti omong terus, ya. Ndak mung kaya wayang mati aku. Ora entuk omong mundur wae. Ya. Ning ora gawe perkara lho. Wis diniati gawe masalah ora gawe perkara. Ke belakang. Ya. Ora ngawur le omongan. Sakarepku cangkem-cangkemku dhewe kok. Lho, iki malah ana wong mripate kaya ndok ceplokan. Wis atos lagi pertama suarane. Sampeyan sapa, Mbah? Asmane, Mbah? Aku Dewantaka. Dewantaka. Ya Dewa Buddha, ya Dewa Buddha. Jarene ajeng murungke perang Bratayuda. Ya ngono, ha. Iya pancen kepara nyata. Kula tak takon. Bratayuda niku sing duwe gawe sapa? Sing duwe gawe jagat. Ana tembung pira Bratayuda? Lho. Kowe sajake nyoba karo aku. Didu iki kepinterane pendhita karo wong kerene iki menang sapa? Oh, lole, ora usah lole-lole. Iki lagi omongan penting lole. Oh, aku ki ngalem karo kowe kok ora usah dalem. Lah malah ngelmune ra metu. Bratayuda ana pira kata-katane? Yen miturut kowe ana pira? Ha, mergane Bratayuda ora iso diselaki, Bratayuda kudu dadi iki siji Bratayuda, loro Baratayuda, telu Brantayuda. Lu tau maca kowe mesti ada? Ah, pendhita goblok. Werdine piye? Branta Yasmara. Yuda ki perang, perange wong sing kasmaran karo tumindak apik, wong sing kasmaran karo tumindak ala. Kuwi Brantayuda. Baratayuda, Barata wis ngarani yuda perang. Perange Trah Prabu Barata. Iki turune Trah Prabu Barata kabeh. Bratayuda, brata laku yuda perang. Perang sing nganggo tatanan, ora ampiak awur-awur. Dadi perang kuwi perang suci, perang nganggo tatanan. Sapa sing utang bakal nyaur, sapa sing nyilih bakal ngulihake, sapa sing nandur bakal ngunduh. Mula Bratayuda ki mung siji menungsa sing ora diparengake melu. Sapa? Aku. Mergo aku moh nek kok nyaur utang. Mau aku nek kon ngulehke sing tak silih. Wong edan ora. Lah terus karepmu mula Bratayuda ora iso diselaki, kudu kelakon, Mbah. Sampeyan ajeng murungake Bratayuda ki nuwun sewu. Bratayuda ki sing duwe gawe jagat, sing duwe gawe dewa. Apa sampeyan kekuatane ngungkuli para dewa napa piye? Apa piye? Ora macem-macem kowe. Dume pendhita tuwa kok apa-apa arep diwurungke, apa-apa arep diwurungke. Manusia macam apa kamu? Sampai naik dhewe ora. Wase ringkesing rembug. Bangane iki selak wengi. Ndara Werkudara, Ndara Janaka tak gawa. Kowe kena nggawa Ndaramu Werkudara lan Janaka waton iso nglangkahi kuwandaning Dewantaka. Babu, semono kok aku Penemban. Kowe iso tetep mempertahankan. Wah. Kata-katane campur aduk. Wis ben. Kowe tetep iso mempertahankan Ndara Werkudara karo Ndara Janaka mapane negara Ngastina. Ning waton kowe iso nglangkahi kuwandane Petruk. Hei. Gong. Piye to karepe kowe? Ora apa-apa sing mati kowe sik. Moh. Kowe sik nggo aku. Moh. Kowe iki nantang kok njur kancane sing dienggo sayembara ora. Iso nglangkahi kuwandane Bagong. Yen ngono kowe nantang karo aku, pancen kepara nyata. Neng ngendi papane wong neter kadigdayan? Neng Mblabar Waja Janget Cinencang. Neng alun-alun negara Ngastina. Ayo dibuktekke. Kowe kena nggawa Ndara Werkudara lenggane negara Ngastina. Nek wis gilang-gilang kuwandane Bagong, welah dalah nggugu karepe dhewe ora metu njaba kene marganing patimu. Piye? Ora metu njaba kene marganing pati. Ayo tak tandingi sak krijamu Penemban.
iki. Mau wis tantang-tantangan mlayu metu kok bali mrene meneh. Oh, iki nandake nek pendhitamu pendhita goblok. Wong aku mlayu terus ming gondelan cagak balik meneh sit ngono. Pendhitamu bablas cetha nek pendhitamu iki pendhita sing ora awas paningale. Nggih, wadah. Nggugu karepe dhewe. Bagong nun. Gandeng pendhitanipun mboten wonten. Niki kula matur kalih panjenengan. Kula njaluk Ndara Werkudara kondur mesake Kang Raka Ndara Puntadewa. Tarena dhewe karo Werkudara. Gus, oh. Kondur ka? Aku urung bakal bali. Mesake Kang Raka Ndara Puntadewa lho, pendak dinten nangis. Pendak dinten medal luwe muwun. Lenggah ming dinengi karo Ndara Nekula Sedewa. Napa sampean ora mesake Ndara Puntadewa? Puntadewa wis gerang kok nangis. Wah, tak ngrampungke perkaraku ning Ngastina dhisik. Gegayuhanku men tekan dhisik. Gegayuhan apa? Rukun karo Kurawa. Sampeyan apa mboten apal? Sampeyan mata napa mboten kulina? Lelakon ngenten iki ra wis bola-bali to. Mendak Ngastina ana pendhita, sampeyan diaturi rawuh, ngakune arep diwurungke Bratayuda, ngakune arep didadekke siji kalih Ngastina. Ning nyatane pripun? Ming ajeng dikrenah cintrakane ndara-ndara kula, ming ajeng dikrenah sedane ndara-ndara kula. Kok sampeyan isih percaya to? Mangsawang to. Niki ra rupa-rupa ngapusi to niki. Niki rupa-rupa penjilat. Kok sampean kok percaya? Gus, ngendikane Bagong niku bener lho. Pun bungung salwangsul sampean digawe kaya ngeten, kok ya ora kapok-kapok. Itu lelakon biyen ora padha karo saiki. Lelakon saiki ora padha karo biyen. Ning nek kula niku mesti padha. Nganti susah aku ngandani sampean. Kula niku Panakawan lho. Kula niku batur. Batur niku pangembateng catur. Mula sampean ndaratur kula mboten. Sesuk nek rampung nggonku bali. Saiki sesuk. Aku durung gelem bali. Ah, Bagong kowe aja maksa ya, Bagong. Wis ben Werkudara nang kene ya ora apa-apa. Ana aku, ana bapakne. Bapak pocong kok. Kowe ya tunggalane, Dur. Loh, ora basa tuwa aku mane kowe. Ora nek kuwalat. Oh ya tunggalane, ngakune murid karo Ndara Werkudara, ngakune siswa karo Ndara Janaka. Ning kowe modele guru sing tegel nang sarake siswa-siswamu. Kowe ora elek-elek karo Werkudara, ora elek-elek karo Janaka. Ning kowe bungah nek murid-muridmu dadi korban ning negara Ngastina. Mung mergo kowe dijejeli dhuwit, jejeli bondo donya. Pendhita model apa ya kowe iki? Wis Bagong cangkemmu kowe. Gong sabar Gong. Aku nek ngene iki sak kena aku gelem lerem nek diliwetke. Oh. Nek kraton kok diliwetke ya ora ana ora. Wis walaupun sampean mboten mulun kondur. Ora. Nek sampean mboten mulun kondur, nyuwun ngapunten lho nek karo Petruk gawe geger ning negara Ngastina. Ya mungkin. Perkawis menika menawi namung Kurawa ingkang badhe mambeng keparingipun ala garing menapa diri Petruk menapa diri Bagong kan tentu mboten badhe wonten kerampunganipun lajeng samangke Werkudara kaliyan Janaka ingkang dipun utus supados ngunduraken Petruk kaliyan Bagong menawi kaliyan Werkudara Janaka tertentu Panakawan menika mboten badhe wantun Dimas Werkudara Duryudana kakang kuwi Janaka wonten timbalan ndak dawuh ngundurke Panakawan aja nganti gawe geger sarta aja nganti gawe srana nggone bakal bapa Meremban Dewantaka murungake Bratayuda iki mengko gagal mergo Panakawan. Yo ngestake dawuh. Inggih Koko Prabu ngestaken dawuh. Paman Harya wonten timbalan budal nopaning Prasata Kurawa kinen ngunduraken Panakawan. Inggih ngestaken dawuh nyuwun pamit madal masilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Paman Harya. Kaya wis ora ana dawuh maneh. Purna gatining pananggilan salsa kondura daton jeluk saking dampar kencana nampit gambaran gading kadheraken sanggaring Pramban Cekti manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngampil pacaraning Prabun kawis dengan saking Mandura tindaknya Sri Naranata lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah gumebyar candrane Sang Sri Naranata
Penembahan Dewan Loko Dewa Buddha sajahe pancen yo nesu tenan. Rasa semlang to. Paling pol Kurawa sing dijoke ha to. Sawah dhewe wis didhawuhi karo Bapak Semar nek Ndara Werkudara Ndara Janaka ora kersa kundura negara Ngamarta. Petruk Gareng Bagong tak pasrahi Purbawasesa. Mangsa bara nggone mboyong Ndara Werkudara Ndara Janaka. Ha piye meneh? Nyatane Ndara Werkudara ya ora kersa tenan, nek ora dipeksa. Ning iki kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Wis ora masalah diadepi. Kalah cacak menang cacane musuh Salta Kurawa ora sawedi, Tru. Ha iya. Aku ya ora miris kok. Ya ming sak sing tak gumuni kok sing nyambut gawe ming kowe karo aku. Gareng nendi coba pitungan. Aja tok arep-arep, Gareng ki matane kira, sikile becik, tangane cekot. Kae ki rasah dijak gelut, wis kae penggembira wae. Ngono ya. Sing temandang kowe karo aku. Ya, wis manut pokoke aku mung karo manit karo kowe engko nek nganti adi bali ora bareng karo Ndara Werkudara, ora bareng karo Ndara Janaka, mesti ya bapak nesu. Monggo bapak iki nek duka kaya ngono kae, ora tau nyrengeni, ora tau ngetak, ora tau paring pangandikan sing akeh-akeh. Ning ming meneng wae. Monggo ya ora pasuryane utawa pasuryane bapak kuwi ora kok nesu, ora kok mencereng ki ora. Biasa ning atine mesti kagol, atine mesti kogelan atine. Ha iya. Monggo nek wis kebaca cacat atine bapak ki angel. Ha iya. Arep anake dhewe nek wis gawe gelo atine wong tuwa ki rasane bapak ya gelo, awake dhewe ya rasane gelo. Awake dhewe ki anak supaya iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa, Tru. Ha iya. Wis tata-tata wae le. Sapa sing ketok, sapa sing arep palangi ade mboyong Ndara Werkudara Ndara Janaka, rawi-rawi rantas malang-malang tak putung. Wis tak niati tenan. Wis aku ya wis arep niat tenan pokoke. Aku melu kowe, nek kowe niat, aku niat. Nek kowe kendho, aku kendho. Nek kowe wani karo Kurawa, dirampungi wong loro, Tru. Iya. Ning kono 100 e. Ha terus? Dhewe ngono iki. Wong wani rasa hitung-hitungan cacah. Wani ngono wae rasa ndadak hitung-hitungan cacah. Ya nek kono le maju mboko siji nek bareng. Ayo. Modar tenan anake dhewe. Mati diwujuti kok. Mati mbelani bapak. Mati mbelani kautaman ki tumrap aku mati utama. Mati utama ki lawanging swarga dibuka. Langsung mlebu swarga. Kuwi sing ngomong sapa? Aku tak takon kaya ngono kuwi sing ngomong sapa? Lho, kuwi pancen wis ana. Mati nglabuhi kabecikan, mati bener. Mati nglabuhi wong tuwa, mati nglabuhi negara kuwi cinadang swarga. Oh, nek cara aku ngono. Monggo tumrap aku ki dhewe iki nglabuhi bebener. Ndara Werkudara Ndara Janaka ora kersa kundure negara Amarta iki perkarane ora kok ming cilik lho, Gong, ning gedhe iki bakal dadi perkara gedhe. Mula awak dhewe mbalekke Ndara Werkudara Ndara Janaka ning negara Ngamarta iki tumrap awak dhewe kuwi lelabuhan sing utama. Oke. Ya. Wis diteni kene. Sing gelut pertama kowe aku. Aku manut, kowe manut. Siap mengkari sapa sing siap kuwi sing temandang. Ya. Mun nek ana sing tekan kene, aku sing ngomongan, sing gelut kowe. Lho. Engko bar kowe aku urut ngono lho, ora bareng-bareng ndak rancu. Oh iya. Tegese sing ngomongan kowe sing nandangi aku. Heeh, ya manut wae. Lah kalau Gong wis. Wah, lah wis akeh banget ing gruduk bleduke kaya ngono kae. Endi? Ayo apa? Wah, soto Kurawa, Tru. Heeh. Ngarep dhewe sengkuni, tatai nang kene. Tatai nang kene kok. Katututan lamun mangsa prawira diktaya
runanggana magawe gelari rawang Wiladalah ora pangling Bagong sajae wis ngantepi karo patine. Rasaku ki ana omong ni. Lho kese. Aku ki patih kowe mingkire kok ora basa karo aku. Mengarep gelut kok basa iki cara ngendi? Kowe tekan kene ra mengarep nyekel aku to? Mengarep nyekel Petro to? Ha ta ketara kowe ngentak kowe para Sata Kurawa. Ateges kowe arep tumindak ala karo Bagong. Gunane apa aku mbasani kowe? Gunane apa aku tata krama karo kowe? Ora ana perlune. Arep kowe patih, arep aku kawula. Nek aku ora butuh basa karo kowe. Lho, yen ngono pancen tok antepi kowe wani karo Patih Sengkuni. Wis biyen. Kan biyen aku wani karo kowe, aja salah sangka. Aja tok anggap Bagong iki kere terus wedi karo Sengkuni ora. Ya meng aku ngajeni karo kowe. Ha nek wis ana masalah kaya ngene iki, wis ora ana tabeting Patih karo kawula cilik. Aku anane wani karo kowe. Lho. Yen ngono apa kowe ora wedi mati? Wong urip ku sing dinteni apa ta ni? Wong urip sing dinteni modar. Ku mengkari antri, tak omongi. Mengkari karepe kersaning Gusti. Gusti maringi pati urip ro menungsa kuwi wis dadi kodrate diparingi urip, sesuk bakale ya dipateni karo sing gawe urip, Gusti sing Maha Nasa. Antrine nomor pira kowe karo aku ora ngerti. Iso uga bengi iki Bagong mati dening Kurawa. Berarti Bagong wis pinesti mati saka tanganing Kurawa sing ngersake sing gawe urip. Ning iso uga bengi iki Sengkuni potol ndase. Kuwi ya wis dadi kersane sing gawe urip. Ngono, ora sakoke ana omong aja medang Bagong. Aku iki duka tok wedang. Piye ladalah, ora ladalah iki serius. Terus, ngati-ati lho. Ya. Padha-padha le loro. Heeh. Sing ngarep dhewe Sengkuni, aku ya ngarep. Mburine kuwi sapa, Tru? Sapa ya gong kuwi ketoke kok kaya nek Pasuryani kok Kartomarma. Kudu Kartomarma kuwi brengose ora kaya ngono kuwi. Wis citraksi dengkulmu. Kudu citraksi kuwi. Weh domonge kok. Citraksi kuwi. Oh, kudu to. Kudu. Oh, berarti Tirtanata. Walah. Kudu Tirtanata. Kuwi sapa ini? Lho. Malah takon karo aku ora ngerti. Kurawa arang-arang metu kuwi. Sapa wae, Mas? Aku Surtayu, Bagong. Wah, Jetayu, Surtayu. Tak ngerti to? Urung. Anyaran iki. Heeh. Wis ra masalah, ra tau tepung kok kon molo tak polone. Yen ngono kowe wani karo para Sata Kurawa, sing tak wedeni apamu? Dibantangane Surtayu, pecah sirahmu. Maju le. Aku tak ngaso. Dibantangane Petruk, ambiar le. Maju, Tru. Aku tak golek es teh. Oh, pancen badut ora. Petruk ora gelem masrahke bongkoan marang para Sata Kurawa iki margane patimu. Mang maju mriki Ndara Surtayu. Nek ajeng kewirangan mungsuh ana kawan Petruk.
Piye? Warna ndi kowe? Lho perang piye ta? Kowe ora usah ya Kang, ora usah perang. Awakmu kaya ngono nek perang malah mudar. Aja ngempukke. Apa sih? Ngempukke apa? Ngempukke ager-ager. Kata-katane lali ya. Ora usah maju tak tandangane karo Bagong. Weh, kowe ngecek karo aku ta kowe? Aku turu iki mau nyusun kekuatan. Waduh. Iki sing maju Kartomarma, ora peduli Kartomarma, Karto kuat, Karto bejo. Kowe karo Bagong ngaso. Tandangane to. Kowe nengke wae, apa-apa wis. Wis, cah, pengen modari ngono kuwi. Aja ngece karo aku. Kowe ora ngerti tandange kakangmu mbarep. Nek nganti aku kalah prigel karo kowe, oh, meguru karo kowe 20 taun. Ning kene nonton tandange kakangmu. Gareng barang melu. Lho rombongane. Pasukan paguyuban pekumpulan. Petro adikku, Bagong adikku, masa aku ora entuk melu? Yo, yen ngono wong telu bakal tak rangket. Weh. Kowe iso ngrangket nolo gareng sasat iso njara langit. Iki merganing patimu pangkal tayoni. Sial. Ceket wadiake murite Wong Faihung. Wong Faihung lho. Hah? Wong Faihung sapa? Wah, cah kuno ora tau ndelok film. Kuwi lakon ya terus nek muni pencak, wah, gilani ora. Piye, glereng ta? Ajake arep ndi? Ngaso pundakku kecedhet e. Oh, pundake kecedhit. Mulane kok ceniningan. Wah, iki jan rame. Aku wis ngalahke siji, gareng ngalahke siji. Kowe nyambut gawe apa, Gong? Hah? Kowe nyambut gawe apa? Bagi aku saiki, bagiamu. Sing maju lho apa? Embuh, ora ngerti sing penting pethuke. Oke, siap. Minggir, trajai dhewe. Dasar Puranyata anake Bekanderna. Iya. Kowe barang melu maju, aku abdining Kurawa. Didhawuhi supaya nyingkirke karo kowe. Ayo tak bondo tahan wak krincung sikilmu. Leboke pakunjaran. Iso nyekel aku isan sasat iso. Njara langit. Kene marganing patimu. Kene marganing patimu. Ayo panggal tayone legane kaliku. Perang nganggo iki wae. Ayo kene. Iki sandangan pencak silat. Bupak dadamu ora gogrok atimu aja dundang Bagong regane.
mati ning aku njaluk modar cara apa aja meneng wae kowe nyimpen tenagamu kowe nyimpen kekuatanmu ayo tibakno ning Sotama ora bakal tak tinggal loncat apa diwara wedi karo kowe ngantemo aja meneng wae kowe tak jotosi kaya ora mbok rasake anggepmu tanganku ki enteng apa piye anggepmu tanganku enteng apa piye mendonong wae matane kowe malso lho malah arep nendi kowe iki mungsuh karo aku menang kok isar lunga Bro, es ora dombe lho. Ora. Ayo sambato. Sambato, malso. Aja meneng wae. Cubrok. Kowe iki ngopo kowe iki? Kowe kok ahe-ahe kaya swara jaran anggepmu aku ki apa anggepmu kowe ngece karo Sotama kowe ngino karo Sotama tubrok aja meneng wae kowe ora nyebelekke Sotama aku ki anak pendhita aku satriya aku tukang perang aja mentuk tinggal guyang-guyu tuprok ora cuprak aku kuwi anak pendhita aku satriya aja kok sepelekke anggep apa tuprok iki ngapa iki satriya maju perang mundur ora babak kulite kok nangis sakit manah kula man tadi kula lara perkara apa kula mungsuh Bagong ya mbake wis nyandang mingkari nganggo kathok training ucul klambi digubeti nganggo tampar plastik sajake ketok nek wani kali kula jotosi nggih rai kula jotosi nggih dodo kula ken males niku mboten males cengenges niku kula antemi kaya ora ngrasake kula jotosi kaya ora ngrasake lah terus kok kowe nangis ngenten iki man kula antem niku dheweke malah ngenten iki mandeg mripat karo ngenten iki kali sikile tuprok terus cangkeme ngenten iki man niku kula rasake kok teng ati kula lara banget rasane man alah Satama ditambah-tambahke yang dipun tambah-tambahaken kados pundi Bagong ngerti lelakonmu wong Bagong ki ya tuwa tenan nggih Bagong ngono kuwi ngandhake nek kowe iki ora nesu lho mboten kowe iki anak jaran sampeyan sembrono ibu kula niku widodari ning keleke papat lho keleke papat pripun wujude jaran mula Bagong ngerti mergo Bagong kuwi ngerti sejarahmu Bagong ngono kuwi ora kok piye-piye ning ngece kowe mula atimu lara kuwi mergo dheweke ngonekke nek mbokmu iki jaran man sampeyan sembrono bapak kula niku pendhita ibu kula niku widodari ning wujude jaran lho jare ibu widodari ning sok nggo balapan wah napa tenan apa man wedomangi kok ora gugu wah kaya sak ngisoring dilamakan pakatene Kanjeng Rama pendhita kundang menyur-menyur kok mintrimo ngrabeni jaran nganti anak-anak kula nggih man lah iya ora usah kuwatir sok gedhe sethithik kowe wis dienggo pacuan kuda sama niku sembrono ana wong kok pacuan kuda ora sakit manah kula man apa napa niku dereng enten wong napa ya wis ana karang bapakmu iki nglidik mula tak aku ndek wedhus tak kandhangke terus
ndak patutan ro bapakmu. Wah, sampeyan ku ngoyo woro senane. Omong kok sak pinake dhewe. Ngrembug apa iki? Bahas apa? Mboten bahas napa-napa. Sampeyan niku wonten apa bocah? Sampeyan niku wonten apa bocah? Ngerti sataman niku ora bocah ora dok kok mang dunung-dunungke. Sampeyan seneng nek kula wirang, sampeyan seneng nek kula kisinan. Ha. Oh, ketoke kancane mungso sampeyan niku. Keparat manusane jajalanan. Agong. Kowe aja ngecer anakku lanang Satama. Ayo, nek pancen ponokawan kabeh padha wani karo Bawan Durna. Ungano dadamu. Ene, maju legane ngatu glandang cundha maneh ora jeblok ketemu aja tuntang Bawan Durna. Kuprok. Kuprok. Sing mburi isih belo. Belo dengkulmu mlacat. Oh, senengane ngeceh arakku ora. Petro kantong bolong Bagong penyakit ku arepe dhewe. Ngono-ngono ya kenane aja ngono, aja nganti mirang karo Bawan Durna. Ayo. Ini adu arep ora ngino karo aku. Curug. Wush. Kono bahagia kono. Guyu kono, tertawa. Sukapita. Penyakit ora. Seneng sampeyan nek kula kewirangan. Mboten kula menggagas kok dodong niki lho. Alah ponokawan niku ya do ngerti mula ya do tuwa-tuwa tenan. Duplak. Kurang sithik, Gong. Mandeke ora nggontu. Kurang sithik. Tuprok. Tuprok. Strayali binatang. Nyakit ana ning jajalanan. Oh, sengkune kaya bentuk dolanan. Melu mirang-mirang karo Bawan Durna. Gumun ae. Ing atase ponokawan kok dong sejarah iki lho. Iso mirang-mirang karo Bawan Durna. Iya. Perot. Sengkune perot. Mangriyen. Sampeyan kok dadi ngece kali kula. Nek ece-ecenan niku ora nyelangkrak sak nduring tenggak. Perot yo men, bani sampeyan pendhita kok irunge kaya bedet. Ya men, nek ora cangkem pira-pira. Nek ora bedet. Perot, bedet. Radet. Perot, bedet. Petro. Ayo meneh. Ketiban bedet. Waduh. Syukur walik-walik ora regane ngatiku. Oh, gugu karepe dhewe dewase. Pripun? Kula wonten napa mboten? Durun. Rene le. Mungsu ponokawan nek nganti kalah isin wirang bebarang kowe panenggak Kurawa. Wah. Mang semikir, Pak. Lo trajange wala karo rangkete mboko siji. Joget kok sikil duncal-uncalke sakarepmu. Joget ki bebas kok, Mas. Ayo sampean mriki ajeng napa? Nglabrak kowe. Nglabrak kula? Ya.
Ora gelem tak bondo tawak krincung sikil wak tugel gulumu babar pisan. Weh lampuh tenan. Sampeyan iso nugel gulune Petruk sasat iso njero langit. Ayo sing dadi nyatane. Nyo. Lho. Ngopo iki? Lho sampeyan ajeng napa? Nugel gulumu. Nyo. Penak ta kula? Ora tak dadakokean. Halo apa? Antil pisan gletak malah sampeyan kisinan. Sing dadi nyatane teng peperangan iku ora mbutuhke wong joget. Teng peperangan iku ora mbutuhke wong bengak-bengok. Sing dibutuhke kekendelan, kewanen. Nyo. Lho ngoten. Wah, kendel tenan ta iki. Wedi marep apa? Nyo. Saka mburi kena bebas, ajeng nyuduk kena, ajeng nyabet pedang kena, ajeng mang tuthuki nganggo napa-napa kena. Lho. Lho ngenten iki wong perang niku bacut kendel wani mati. Nyo. Rombane guajul pisan prata luntune apa ora isin? Iso. Ayo, aku ya kendel nek mengko kendel kaya kowe. Wis wani maju perang ya wani kendel. Ayo dadi nyatane. Nyo, ayo. Oh. Wedi marep kamu ora masalah nyo, ayo. Ngopo kuwi? Lho sing penting wani kaya kula niki, nyo. Lho, mburi wae piye, nyo. Kaya kula niku lho kendel tenan. Ayo iki ya kendel nyo, ayo. Ayo. Kaya kula nyo. Iya nyo. Wani wae isih. Ayo arep ngopo. Mburi wae piye nyo? Mburi ya mburi nyo. Isih. Santai. Oh, Bres ya modar tenan. Ngeten mawon. Rasa kokean gerak, ora rasa kokean obah, gamelane men leren. Kula harus sampean gelut atos-atosan. Oke. Iya, wah, dosasana kok oke modern kok. Sampean sing napa kula sik? Manut. Ya. Mangantem sak seru-serune, pecah sirahmu. Ora apa-apa. Malah matur nuwun kula sampeyan iso mecah sirah kula. Ping pira? Manut sampean. Pindho ya pindho. Ya. Ning gentenan lho. Iya dadi wis ya. Ya, matek kowe. Matek apa sing dadi nyatane sik kok tak matek. Yo, wis. Wah, pecah sirahmu. Nggo. Biar kowe. Lho mendonong. Mesti mumet kowe. Mboten nyo, ping pindho sisan. Kowe juan. Ora ngrasake apa-apa piye, Truk? Mboten. Wah, gleleng tenan. Yo, ping pindho sisan. Slak pengen ngantem sampean kula. Wah, iya. Pecah sirahmu. Ayo, wis. Nah, ngenten iki tegese perang mat-matan. Lah iya, sapa sing kalah mesti ngletak. Mesti ngletak. Riki, nanti lu gentenan. Waduh. Ngau gentenan lagi. Lu janjine gentenan kok. Ya kene. Ayo. Siap. Hati-hati, mingane tak nggo ngantem ndas wedhus pecah dadi papat. Wah, cangkeme. Iki ngedeg-dege ngono kuwi. Aku mau ora omong apa-apa terus bet kok kowe kanggo ngomongke ngono barang kuwi jenenge ngedonke atine mungsuh. Ya wis asa omong nggih pun. Ya. Haup. Ku tak kampleng lho. Kene iki wis ngampet-ambegane, guys ya. Hai. Wila rapopo Pangeran Pati mung karo batur. Ya pindho. Lho mau aku pindho kok. Janjine pindho-pindho. Oh iya. Siap. Ngati-ati ya. Lampu piye merinding awak. Yo gentenan. Nyo, ngene iki perang ora ngentekke tenaga tur mat-matan. Lah iya. No, pisan kasuduan bocah iki ndase saka apa ya? Ora apa. Oh, iki ra dijambak kene iki. Aku ki Pangeran Pati dijambak batur. Perang iki ora ana Pangeran Pati ora ana batur kok. Derajate padha nang perang. Oke wis.
Oh, ayo. Ngati-ati. Ora apa ndi mau wong. Oh iki kok Yono Petruk. Kene Yono Petruk, kene Yono Petruk. Niku sampean buyer. Woi. Hilang. Pisan gas yo, pisan gas nyo. Ngati-ati. Sik lho lagi to. Iya. Sak kuat-kuatmu le to. Yo, awas. Hop. Ha. Makasih. Dar. Kok durung nggo apa, Gong? Nganggo pukul aspal. Oh, pecah sirahe. Waduh, Dir. Piye mau gayeng kok saiki kok sepi? Yo, wadah aku mung turu delok terus. Ora apa-apa, ora masalah. Sing dadi gentenane. Boleh. Wala setan lah. Ana mane cilik kok dijambak sak penake dhewe. Petruk, kowe aja gleleng macakmu gembelo siramu lak kandhake Raden Werkudara Raden Janaka. Bapakku inggih. Wah, yo kene mlayu-mlayu. Urawa bubar mawut mboten nganten-ngantenan. Dipun trajang Panakawan. Petruk Gareng kaliyan Bagong. Anggenipun ngamuk punggung sura tamtoha nirbaya nirwikara. Menawi mboten Raden Janaka miwah Raden Werkudara, kula kinten perkawis menika mboten badhe rampung monggo. Kula aturi ngrangket dhateng Panakawan dados sarana wurunging Bratayuda Jaya binangun. Petruk Nala Gareng Bagong, aku ingkang merpati karepku. Wani sing maju Ndara Janaka Ndara Werkudara. Nek ora wani mongko kowe karo aku wajib ngilingke Ndara Werkudara karo Ndara Janaka. Piye le? Wah, repot saiki. Mbok sumpah wis. Ora bakal iso piye-piye, Tru. Lah terus ngene wae. Ya diwaneni yo. Ya kono. Kono nek wani kono. Kowe kuwi lho, aku ora wani kok. Terus terang aku ora wani. Gareng kuwi sing murite wong Paihung. Paihung nyek nek iki ora Paihung. Musuh Ndara Janaka Ndara Werkudara ya arep ngendhalke wong Paihung modar tenan. Mulai wae ning negara Ngamarta matur kakene Semar, "Yo, mlayu wae nang kowe ngojek wae reng." Ngapa? Aku deglok e. Aku wis tekan ada kowe isih ketingling-ketingling. Kowe dianu goleke ojek ya Grab. Grab kurang didit kok nganggo Grab barang. Rasa kok ana ngomong ayo mlayu kok. Ya mlayu saiki dina iki. Yo le yo, ayo.
Apa mengo. Cekel Satpol PP. Biar monggo Ndara Baladewa kuwi Piyai Ngastina. Pengayomane Piyai Ngastina Ndara Baladewa. Petra. Kowe sing kaya Negara Ngastina. Ya ora. Taman ana Piyai Nenggala. Nyus. Mediar. Bagong maju loloi negara cangkeme. Nyus. Gareng kowe wong sekeng wong ora duwe diglok cikot kira tak naik pangapura. Wah. Kuwi karangane sapa ngono kuwi? Nah, karanganku. Karangan iki bakal mati kabeh. Wis pasrah wae, Truk. Ngapunten, Ndara. Petro, nun. Ngopo kowe mlayu? Apa kowe mlayu? Kowe iki nek ana omong pisahan ki sing cetha le nampa. Nek ping pindho ki wis getak. Oh, ngomong mlayu. Aku tegese ngopo kowe mlayu-mlayu dadak nun. Kono seru. Ngopo kowe mlayu-mlayu? Bosok kupingmu. Terus, Bang, aku mburi wae ah. Kowe sing arep aku wedi tenan aku nek kowe omong ngono kuwi. Ah, tandane. Sing dadi juru wicara sapa? Ayo. Nggih, kula pundhang. Aku omong apa? Sing dadi pembicara sapa ngono ta? Ya, sapa? Kula. Kowe saka ndi? Saka ngendi? Gong, kowe iki kok anun-anun. Saka ngendi? Anu saking negara Ngastina. Wigatine? Anu, napa niku? Diutus Bapak. Yo. Ken nggo nganu nderekke kondur Ndara Werkudara kali Ndara Janaka. Terus teng mriko kula geger. Lho, geger karo sapa? Anu. Wis tetek wae nang arep ndasmu kowe. Mun ngetoke nenggala modar aku. Kowe mung kari bombong wae. Santai jengkul anu diutus Bapak kan boyong Ndara Werkudara Ndara Janaka. Ya, terus geger karo sapa? Geger karo Kurawa gelut rame banget. Lho, kowe iki perang karo Kurawa? Heeh. Anu iya, ana. Anu nggih. Terus menang sapa? Menang sapa, Tru? Aku menang ora? Menang kula kali Petro kali Gareng Kurawa bubar. Ora gleleng to. Wedya. Wah, la elok, temen. Ping atase ping batur-batur kok menang karo para piyai-piyai. Ha ngene iku, kula niku ra mung piyai tak kalahke pianoe tak dol. Terus piye? Terus terakhir niki wau sing maju piyai loro. Sapa? Anu Ndara Werkudara kali Ndara Janaka. Lho. Werkudara Janaka maju mbelani sapa? Mbelani Kurawa ketoke. Wong dilapori Partai Sengkuni. Lah terus kowe mlayu. Kok mlayu ngopo? Wedi. Wedi na. Lho, jare peng-pengan Kurawa 100 e kalah kok musuh Werkudara musuh Janaka kok wedi piye? Mriko niku pusakane akeh. Ndara Janaka niku pusakane kronjotan. Panas kok kadewatan. Ndara Werkudara mongko nek nesu kukune modot. Oh, kacamata. Pancanaka. Nang tangane modot 3 meter, cuwek kuku Pancanaka modar kula. Lah terus kowe bali, terus ketemu sampean. Nah iki padha karo kula ameng-ameng nyawa. Sebabe ketemu sampean mesti belani Kurawa. Sing kandha sapa? Embuh. Kok sing kandha sapa kok embuh? Aku ya ora ngerti sing kandha sapa. Iki bingung tenan aku. Bingung wedi. Aku kepaya ya, Tru. Wis dilapet. Diampet sik. Mulane kok wis teles sithik. Heeh. Wis metu sithik. Diampet sik. Wong wedi kepaya ya padake. Ha iya. Sing ngundakku mbelani Kurawa sapa? Nggih kula. Lho dasarmu apa? Dasar kula sampeyan niku kulino teng ngene wong Kurawa kulino terus wonten negara Ngastina. Aku ki ratu aku. Heeh. Anu iya. Dong ora salah to? Nggih. Aku ki Nalendra. Nadan aku Sundadina srawung karo Prasata Kurawa. Ning aku iso milahke endi sing ala, endi sing becik, endi sing bener, endi sing luput.
Aja mbok anggap ndak aku srawung karo Wasata Kurawa. Terus aku melu-melu karo Kurawa Wataka ora Budi Candala. Ngerti? Nggih. Ngerti kok. Ora meneng wae to anggere nggih. Kok ora kecepetan ya ngono coba cilik. Wah, nggih anggere muni nggih beres ya. Lah terus lho, nek pancen Werkudara Janaka arep teger karo kowe, aku sing ora trima. Ora trima maksude? Yen perlu kowe tak labuhi. Kowe tak belani. Iki. Tas. Oh iya. Hei. Aku nang kono aku arep tos malah kleru ndasmu. Iki aku lho sing marai. Iya. Estu tenan. Lahir batin. Kulo nek nganti Werkudara Janaka iki maju, kowe aja kuwatir. Kowe tak paringi ngambil pusakaku. Kula mawon lho. Ya. Kula sinuwun rasa. Aku sing dipercaya. Iki gleleng aku arep banter. Sing diparingi ngambil napa sinuwun? Alugara. Modar ora kowe. Alugara. Iki aku maju nggawa alugara. Ndara Werkudara Janaka mlayu Kurawa tak tutuki alu cuk. Modar kabeh. Ora njur dipateni kabeh kok ngono sing diuripke. Nggo padang-padang. Ha iya. Padake dian ora. Estu napa tenan? Nek pancen estu cobi kula tak nonton. Kaya ngapa alune? Ning aku weling karo kowe. Nggih, minggu medeni Werkudara karo Janaka. Nek Werkudara Janaka wis padha mlayu, alugara balik aku. Siap. Tenan iki? Nggih, lahir batas. Masa aku ngapusi? Lho nek Bagong iku lho ngapusi. Oh, iya. Ning sagedhangan iku lho mboten ngapusi, yakin sumpah. Bumi langit dadi seksi. Ibu Pertiwi. Paring boko rasandang murah kabeh. Tanpa bantal, tanpa kloso. Ibu Pertiwi kok hubungane karo Gubuk Asmara. Yo tampan ono. Tak paring ngambil. Nggih. Ning nek Werkudara Janaka ora wedi, alugara balik karo aku. Adik lanang loro tak ajari kanggo alugara. Siap. Titip prani mangan anak hanong parijata. Mbak lume mbak lamun mambeng liru mbak ing segara angra. Niki lho. Iya. Kok ya cindramata lho. Cindramata dengkulmu locot iki ahli goro. Ora percaya njajal batuno kuwi templekno iki. Niki lho. Iya. Templekno ora pecah dadi papat tak groni kowe. Aja. Nyekel pusaka disembah sik ping 3. Siap. Nyekel tangan tekan sik, aja tangan kiwa. Nggih. Tangan sing ndi, Gong? Nggih, kleru ta. Tangan tengen, ya. Kuwi tangan kiwa. Waduh. Abang iki goblok kok mrene rasa cewek to. Butuh iki tak gawa ora rasa kaya to. Iya. Nyembah ping 3. Iya, nek ora nyembah ku ndak kowe gegeblak kualat. Oh nggih. Lamet Mbah Alu. Siji. Loro. Telu. Lho. Telu wae. Iki mau ping pira, Tru? Ping 4. Kuwi tangane diculke ora ngono iki. Ora iso hitungan. Aku sing ngitungi. 1, 2, 3. Wis cukup tangan tengen candhake kuwi, Kong. Piye? Madhep rono. Nah, diko tangan loro, ndak tiba. Nggih. Mati kowe, ajar dasmu kowe. Kene wedi. Kene wedi ro pusakane dhewe. Iki pancen cahidan ora. Aku men jajal kok. Duwe pusaka gleleng barang tak cekel mati jeneng aku kok bengok-bengok ora. Bengok-bengok dengkulmu locot kuwi. Kuwi nganti tekir karo dadaku aku mati tenan. Ha ya ora mungkin ya. Minggir. Ya. Ya. Minggir ah, cuplok ngono.
canggil lagi. Awak Surakarta jangan. Ora ngerti kancane iki. Nata Mantura Prabu Baladewa dipanayu kaya. Sing ngakon kuwi dadi Nata Mantura sapa? Ketoke niku nek nggawa pusaka niku kekuatane kaya dadi Baladewa ya. Ora gak aku gak. Wegah aku. Nggih. Ora dadi aku. Nggih. Apa ya wagu e? Ya mati jeneng aku. Wagu e kula nek omong kudu menjelma dadi Baladewa. Ya wis sakarmu ning omongane tok. Nggih. Oiye. Jagat Dewa Bathara kocam kacarita kae kecap kae mrijo. Raden Janaka, Raden Werkudara. Janaka. Werkudara. Perisa? Iya. Kalau jawane kuwi bakone wis to. Wong mari ana ora ketipan kene negara krakon mati jeneng aku. Adikku Janaka. Ngedan Bagong. Kowe aja nyawang Bagong. Aku kakangmu Mandura Janaka. Ya meng aku kena soting Yai Nenggala, aku dadi wujud Bagong. Nek sejatine aku kadangmu Nata Mandura Prabu Baladewa. Koko Prabu. Ya, panen ngono. Mboten winten bilih paduka kenging kekiyatanipun Alugara satemah wujud Bagong. Adikku diwanjen bener mengkono. Apa to sababe aku sae wujud dadi Bagong mergane aku arep mbelani karo Bagong. Mekaten. Iya, pancen bener. Yai, wonten dawuh. Apa sebabe kowe arep nyikara karo Panakawan? Panakawan badhe kula bondo. Lebetaken wonten ing Pakunjaran. Lho, apakah ada kasus pencurian? Mboten kok ora bilang apa? Nek nganti Panakawan kowe wani genjasi karo Panakawan. Kowe ora eling Janaka, kowe ora eling. Kowe iki dimong karo Petra karo gareng karo Bagong. Dimong wis semono, wis kuncung nganti gelung, wis jabang nganti craprang. Wiwit bayi nganti tuwa, apa kowe arep ngilang-ilangi lelabuhane nolo gareng Petra karo Bagong, ha? Nek kowe arep mateni Petra gareng Bagong, kadangmu Mandura sing ora trima. Ayo tandangana Kyai Alugara Jaya. Anus maning jajalan sodaning bawon blesan. Ora ngerti iki panjal maning Nata Mantura Prabu anu sudah. Apa ora Wendara Janaka mesti dengar aku. Anggepmu aku ora krungu. Kene bali. Kurang siji. Kowe nek sing gawe dolanan aku ajar kowe. Nggih, ngerti. Sampeyan kok ya klithah-klithih ta. Ora tuwa dadak mlaku rono-rono. Piye Janaka? Wedi kali kula. Karang kowe dadi aku kok to. Kowe ngaku nek aku kena soting Kyai Alugara dadi Bagong ngono to. Sing goblok niku dudu kula. Lha sapa? Sing nuwun sewu pikirane rusak niku Ndara Janaka. Kok percaya? Wong tak awusi kaya ngono kok percaya. Werkudara dundurke. Siap. Dundurke apik, Werkudara dundurke. Siap, mangkat. Nggih. Kadangipun Kakang ora sah. Ketontot terus aku. Ndara Werkudara amuk Suramrata Jayamrataya. Kadangipun Kakang Werkudara
merga gara-garane pun Kakang bakal milani Petro gareng Bagong nganti pun Kakang ilang wujuding Baladewa dadi wujud Bagong. Anu ning kula Bagong. Dikira aku ora ngerti. Setan lah. Bagong. Nah. Gowo alu gular tok nggo apa? Nggo manteni sampean. Wah. Wong dodol sapi ora. Wah weh. Kowe tegel karo aku. Sampean ya tegel karo kula. Endi dasare aku tegel karo kowe? Sampean labuhi kula wong ngoyak kang kula loro, ngoyak kula. Lha nek kecekel kula mesti mang pulasara, kula mesti mang idak-idak, kula mesti mang bondo, mang krincong sikile, mang leboke pakunjaran. Apa kaya ngono kuwi ora tegel? Mula mbangane sampean wis tegel karo Bagong, gunane apa kula ngeman karo sampean? Kula ya tegel karo sampean. Bendara sing ora ngerti, lelabuhane karo anak bau. Anak buah. Bendara sing ora ngerti, lelabuhane karo anak bau. Anak buah. Aku sempurna Markolayu. Kowe pusakane Baladewa kakangku. Baladewa nendi? Apa tene wisan? Wah, Bagong nek ngamuk wis ora peduli sapa-sapa. Iki sampean tak pateni sisan, jana pateni sisan. Bar niku kula teng negara Ngamarta, punta dilasenake. Wah, edan ora edan jajal kok piye? Wah, edan kowe. Ayo iso kami ayo. Mengsa aku kok ngoyak Werkudara. Dhek 3 jangka aku 20 jangka. Gini. Weh urung rampung ya. Urung rampung sapa meneh? Kurawa rasa nggawa nenggala kowe iki menang, rasa nggawa Walugara kowe menang. Kene balik iki. Hanya lho. Lah yo kene, lah yo nyo. Iki pucuke iki nang kene. Iki nek tak tampani nek nganti kenengi aku mati. Alah ora. Nyo. Bagong ora sembrono. Nyo. Bagong. Aku gak. Tra. Rene yo. Balekke, Gong. Sing duwe dhewe wedi yo. Wedi piye? Ora percaya ta kowe? Nyo tampan ana sinipun matur sembah nuwun tanpa. Iya. Bagong ora sembrono. Nyo tampan ana. Sing aku. Apik ya, Gong. Dadi balik mesake ndara Baladewa wis nglabuhi setok nggo gujet ora. Dadi balik. Nah, ngono kuwi lho. Lho. Aku ketoke kaya eman-eman ya, Tru. Arep nggo ngopo eman-eman ki? Enggak. Gong. Agene ra apa-apa. Iki sembrono, iki pancen wong dugalku warisan pusaka kok dituthuke nggon bathuk. Alu gorongnya nak nyimpen tak di ngono-ngonoke. Kaya nggon aku nak nyimpen ya tak ngono-ngono. Oh. Engko mapan dhewe dengkulmu mlocot ora. Petro, nun. Rene kowe tak jar bukan. Kowe sing nalar. Nggih. Aku mundur. Oh nggih. Anane ana pendhita ning negara Ngastina iki jane aku ora mathuk, aku ora gathuk. Nggih. Malah aku mau keplayu saka negara Ngastina. Mergo aku ora cocok. Niate Brahmana kang aran Dewantaka ya Dewa Buddha kamapan negara Ngastina bakal murungake perang gedhe Bratayuda. Mongko kowe tak kandhani. Kowe tak kandhani aja runtik atimu, nggih. Iki bapakmu arep dijangka matine karo wong Kurawa. Klebu Yai Prabu Ndarawati uga bakal dijangka sedane Dewi Parasata Kurawa. Oh lah setan ora. Bapak ora ngerti apa-apa malah dijangka patine to, Gong. Wah, edan.
Nek ngerti kaya ngono. Kula mau tak ajar kabeh ya, Tru. Lah iya, wong kabar sekolah lagi Sekondro Baladewa. Terus niki apike pripun? Ayo, saiki kok tak kanthi sowan bapakmu. Sampeyan ki nderek? Iya. Niki napa mboten ngripoti? Ngripoti piye? Mergo niki kula mandheg teng Raramba. Lho, ngopo? Lho gara-gara sik no. Engko sampeyan lek ngenteni suwe. Iya nek kira aku melu gara-gara piye? Ya aja. Ora wangun. Niki do gojek-gojekan kok. Lho ratu ki entuk gojek kok piye? Ya kena ning rada adoh mresani mawon. Ora usah melu ngono. Iso nembang kok? Iso wae. Mentok-mentok tak kandhani, Dok. Mentok-mentok tak kandhani tok piye. Yo, nek sampean kersa nenggo, mang tenggo niku bar kroro sowan bapak nglaporke lelakon sing dumadi negara Ngastina. Yo, tak tunggu saka kaduan Tru. Nggih, ngestake. Reng, apa? Ayo mulai. Yo. Ha, niki mboten pangling Ndara Baladewa. Yo, Semar. Aku ing ngemratu ning Karang Kadempel. Aku ngaturake salam talimku katur ngersaning Kakang Semar. Nggih, kula tampi. Ndatosaken bombong raos sing manah, Ndara. Bekti kula, Pak. Nala garing tak tampa. Bekti kula, Pak. Petruk tak tampa. Bekti kula, Mir. Bagong tak tampa pangestune Bapak Tampanana. Lha pundi nggo jimat ndadosaken paripik. Iki kok malah sampean bareng kalih anak-anak kula, Kakang Semar. Kula wonten dawuh. Nggonku nganti bareng kelawan anak-anakmu sayektine pancen nalika semana barengi aku sowan marang Praja Ngastina. Ya mong aku ora ngawruhi marang sowane Petruk ingkang mbok duta supaya mboyong marang Werkudara Padine Janaka kundur marang negara Ngamarta. Ya mong nalika semana ngerti-ngerti aku nalika bakal kundur marang negara ing Mandura. Petruk ingkang padha kejegan karo para Sata Kurawa wekasan keplayu awit dioyak dening Werkudara Padine Janaka. Tumuli aku ing sak biyantu kelawan Petruk lan Bagong wekasan Janaka lan Werkudara mundur saka peperangan. Tumuli aku duwe ego penemu yen to perkara iki bakal tak wadulake marang Semar. Perkara napa? Perkara yen to negara Ngastina ana pendhita anyar katon sing jeneng Begawan Dewa Buddha ingkang darbe niat bakal murungake perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Semar. Mesine Semar ya ngerti yen to perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun kuwi pancen dadi kodrating Jawata. Kowe pesthi ora bakal bisa diselaki. Saka pangrasaku yen ana menungsa sarta wujuding Brahmana ingkang bakal murungake Bratayuda, iki bakal gawe geger jagat. Sabab Bratayuda kuwi perang suci, perang luaring punaki sapa utang bakal nyaur, sapa nyilih bakal ngolehake. Ing kono bakal katandha luaring punaki para satriya. Nggih, pancen bener. Sarta bakal katandha kisah sing angkara murka ingkang bakal kalah kelawan watak sadu budi kasinggihan mekaten. Lah kok ana pendhita ingkang bakal murungake perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Monggo barang aku ngerti sarat-saranane wurunging perang Bratayuda ora ana kejaba mung kudu ditumbali nganggo bantening Kakang Semar Badranaya. Semareka ten prayatna samurires eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaraning tengalatan milang lintang Bima Sekti. Lah salah kula napa? Kleru kula teng pundi lah kok dadi kula sing ajeng diancam matine. Monggo upama niku tenan kula blas ora duwe rasa wedi nek pancen Semar diancam patine. Yo, aku percaya yen to Kang Semar ora bakal wedi diancam patine dening pandhita ing mapan negara Ngastina. Nanging lah kok dadi kudu Kakang Semar. Lah kok dadi kudu Kakang Semar. Sing dadi banten monggo ora mung Kakang Nayantaka. Sing diancam patine klebu adhiku Yai Prabu Ndarawati uga diancam patine dening pendhita ing mapan negara Ngastina. Lah terus pripun, Ndara? Kula kudu ken pripun? Daneng ngembet marang lelakon Bratayuda. Monggo Bratayuda kuwi sing duwe gawe jagat. Tegese perkara iki ora perkara baen-baen. Yen nganti Werkudara Janaka ora gelem bali marang negara Ngamarta,
Apa ora katriwandan apa ora geger jagat saisine nyumur pikanan ing kaya mengkene mau. Lah terus Semar, kowe munggah ning kayangan nyuwuna pengadilan lan para dewa. Lah kok dadi ana kanan kaya mengkene iki. Dewa memang padha meneng wae iki terus kewajibane apa? Kowe munggah ning kayangan Kakang Semar. Semar kaya manut karo Ndara Baladewa ya terus. Ambo mari. Semar kowe munggah ning kayangan man. Jleng tuk. Munggah ning kayangan. Romansaku bapak ki ning kayangan apa nek diwae kok gampang men ya. Heeh. Kowe karo aku ndadakne sing pesen Gojek. Ha iya. Pesen angkutan. Saora-orane Semar ki dewa, ora sembrono. Semar ki mabur ya iso. Piye-piye ya iso mula aja dianggep kowe karo aku ki padha karo Semar. Terus pripun iki Ndara? Kowe karo aku ngenteni iki. Pripun ngajeng ngene pripun? Kowe karo aku ngenteni ana kene. Oh nggih, lah cetha ngonten. Ngenteni sak baline bapakmu. Aku ora gelem sarta aku ora trima yen to kanan negara Astina kaya ngono gareng. Oh nggih, ngestaken dawuh monggo. Semene sawetawis wonten ing dalemipun bapak Ndara. Yo, ngono kawan. Merano semupang wangarono dinetraning uga rapuh sabdaning kokila ring kanikara sagetar
kene dongane engkung ler wuwu sing pene panca Pepetoke ngayam wana mrak manguwing pagakan Mas Tunama Sidam sekaring bawuna langgeng wayah ulun sukma wicara wonten timbalan ngadhawuh ulun ngerti apa ing bebeda lawan ati kita krana kadang kita sakarone ya kuwi Werkudara kelawan Janaka sajake kapilut ana ing negara Ngastina tumuli suwita marang pendhita anyar katon kang aran Dewa Buddha inggih ulun monggo nyatanipun kula menika sampun kadhapuk minangka dados pujangganipun para Pandhawa menawi ngantos Pandhawa menika mangke boten ganep gangsal ing ateges kadang kula Werkudara lan Munarjuna samangke tumuli mapan wonten negari Ngastina menapa boten nami nglingsemi kejawi saking menika ugi badhe damel sastra wirang pasuryanipun para Jawata krana sakmangke sampun saged dipun tetepaken Dewa sampun mesthekaken bilih kedah wonten lumampahipun kodrating jagat ing winastan Bratayuda Jaya binangun Narayana iya kanthi cara mengkono tumuli kita bingung paran marga ing kudu kita lakoni banjur kita sowan ana ing ngarsa ulun malah yen mengkono kepasang yugya katuju nginu sabab sadurunge kita sowan sayektine ulun bakal miji marang sowan kita lho wonten napa ulun ngerti yo lamun sejatine Jawata bakal matedhakake ngeran wahyu katentreman mau bakal ulun paringake kelawan jeneng kita Kulub Kresna wonten ingkang wajib anggadhuh dayaning wahyu ana titah siji maneh ya kuwi Semar Badranaya jalaran tentrem lan buyane jagat samengko gumantung marang kita nggone momong utusaning adil ya kuwi para Pandhawa nggone kita minangka dadi suwing para Pandhawa lan Semar nggone wis saguh minangka dadi pamomonging para Pandhawa kula kang sangka kuwi Kresna Pandhawa mboya kena godhang Pandhawa kudu jangkep 5 mula kang sangka kuwi kita ingkang kudu mbudidaya kepiye supaya Janaka lan Werkudara tumuli bali marang negara Mamarta lan tepi marang kewajibane Narayana Sarateng pandam sumala madangi troning pasarean menangi wadana katon remo-remo kalingan ngangrengeng sang tiak manah engkung sumungkem guling mula kang sangka kuwi kita ulun tundung bali saka kayuwangan lamun kita pinanggya kelawan Ismaya tuturana lamun saiki kita wis kagaduhan wahyu katentreman lan Semar uga diwenangake anggadhuh dayaning wahyu lho nggih ngestaken dawuh tumuli kula aturi maringaken lan kula badhe ambudidaya wangsulipun ngadang kula panenggak tuwin panengah pulun ya surut titing ati-ati ya Narayana
papaton lir kincanging risang mawe gandrung sinuwun Ndarawati ya Kakang Semar. Lah kok sampean mapan wonten ing Alamantara ya merga saka bingung gidho penggaliku nyumurupi kananing para Pandhawa ingkang pisah ora karo-karuan merga Werkudara lan Janaka mapan negara Ngastina. Kula dhewe nggih ngoten. Malah niki wau sinuwun Prabu Baladewa rawuh wonten ing Karang Kadempel ngabarake Ndara Werkudara lan Ndara Janaka wis sarujuk perang ageng Bratayuda badhe dipun batalaken. Lho. Batal Kakang nggih. Sebabe napa kula dhewe mboten ngerti. Malah jarene sing dadi syarat srana supaya Bratayuda niku wurung kudu patine Sinuwun Ndarawati lan patine Semar. Mula niat kula ajeng gugat enten kayanganing nyatane sampean kok malah mapan wonten ing mriki, lenggah wonten ing mriki. Sayektine aku sowan Sang Asih Prana lan wis pinaringan dawuh yen to dina samengko tentreming para Pandhawa, tentreming jagat gumantung marang Nata Ndarawati apa dene Semar. Nggih. Lajeng malah aku pinaringan daya kekuatan timbul daya batin ya kuwi wujuding wahyu katentreman. Nanging Kakang Semar aja cilik atimu. Sabab wahyu iki diparangake dipara dadi loro manjing angganing Nata Ndarawati lan manjing angganing Kakang Semar Badranaya. Makces atiku. Drukces. Kowe aneh-aneh bareng kedunungan wayu lah kok ati kula saya tentrem saya bungah. Iya Kakang Semar nggih. Lah niki terus pripun? Ayo nyaketi negara Ngastina. Monggo kula dherekaken. Yai Prabu. Wah, aduh adikku. Adalah Bapak Semar aja, Bapak. Kowe senengane ra tau gelem disayang kok, Mir. Wong teko terus anake kaget kok malah disampluk. Koko Prabu ya. Petro. Iya. Petro tak sikut raimu lho. Niroke karo aku. Amen kita kaya nek ratu padha ratu. Ratu dengkulmu mlocot. Batur kok ratu ora. Petro kosek Petro nggih. Aku tak matur Koko Prabu. Iya. Iya dengkulmu mlocot. Lali kok ya. Koko Prabu. Nggih. Kula sampun mangertos laman negari Ngastina. Ya, sabanjure. Menika kula kan Kakang Semar badhe nyaketi negari Ngastina. Lho, nek nganti ana pengamuke pendhita ingkang bakal gawe pati ning Kyai Prabu apa dene Semar. Kula malah kepengin badhe sumurup pendhitanipun niku kaya ngapa kok gegerke jagat. Werkudara. Nggih. Arjuna wonten maring adhawu. Pitewanci wis nekani dina wis prayoga, petung aku wis bener. Iki dina ingkang wajib kowe karo aku kudu mujudake tumbal. Yo. Tumbale apa? Nata Ndarawati karo Semar Raja Wigiring-oring aja walang ati. Ayo ketemu menyang endi nggone tumuli dipateni. Wah, patenane.
Lah kok dadi pendhita mau nggunakake Werkudara karo Janaka Petruk. Lah nggih, niku sing nyemelangi teng riku niku. Nek nggunakake para sata Kurawa wah kula tandangi dhewe. Gong, ayo Le. Aku wis nampa amplop karo raup. Piye? Aku wis nampa amplop arep raup mulih. Mulih jengkulmu ora rampung kok mulih. Lah kae wis do dikukuti kae teng kronteng kae lho. Arep dadi asak-asake wis arep bubar iki. Ah iya ya ngene alon-alon rasa kesusu ra. Petruk, nun. Arep tak goleke mungsuh. Mungsuhe sapa? Wis menengo wae aku tak matek Kaji Pameling. Piye kok suwi piye? Biasane matek Kaji Pameling ki terus teko e. Iki ketoke sampean pun mboten mandi. Gajul cangkemku. Ana wong topo kok cerewet wae. Nek kowe ora omong ki tumuli wis rampung perkarane. Menengo sik. Nggih, nggih. Lho, Gatotkaca wonten dawuh. Adimu nendi? Adikku sekolah. Rene ya. Maju terus. Emoh ati sikut kok kon maju. Abimanyu mbok menawi dereng dugi. Lho gak iso urung tekan ki piye? Abimanyu kok telat nembe adus wae. Iki tae kaya arep ketularan awake dhewe ya, Gong. Heeh. Satria-satria kok do sembrono. Timbali kengra kok Gatotkaca wonten timbalan. Abimanyu wonten dawuh. Bapakmu arep nerak pacak nerajang perbatang. Baripun melu Kurawa kepilut karo pendhita jenenge Dewa Buddha. Malah sajake arep mentala karo wakmu Indrawati mentala karo Kakang Semar Badranaya arep dadekke tumbal wurunging Bratayuda. Banjur Rama, iya. Wila dalah. Banjur mung gadhahi pemangke kados mekaten. Mula ta mula kowe petukno nek kira-kira bapakmu dijak kundur ra gelem wane ana. Sendika menawi kula kuwalat aku sing nyangga sendika. Ayo Bagong ki arep ngopo? Ngedot cekat-ceket kok senengane gawe perkara lho mbok kajenge menengke mawon Bagong kok gagas sampean ora. Kasinggihan Kanjeng Rama badhe tindak dhateng pundi golek wiwakmu Ndrawati. Menawi sampun pinanggih bakal tak mboyong ing negara Ngastina. Menawi sampun dumugi wonten negari Ngastina, Abimanyu kowe bocah ora ngerti apa-apa ora usah melu-melu perkara iki. Nyuwun pangapunten. Menawi Kanjeng Rama badhe gendhak sikara kaliyan Kanjeng Ndrawati kula ingkang boten narimakaken. Yen kowe ora trima kowe arep apa? Kula nderek kersanipun menapa? Apa kowe wani karo bapakmu? Nek pancen wong tuwa luput kena ngapa ora diwaneni? Lho. Kowe wis dileboni dening wakmu Ndrawati teko kowe wani karo bapakmu. Rama Kundurana mboten bali nendi wonten negari Ngamarta. Aku ora bakal bali-bali ku yen wis wurung Bratayuda Jaya Pinangun. Naingaken panjenengan wangkal. Nek wangkal aja kelakon dosa. Ayo Abimanyu mungsuhmu, pecah sirahmu, pecah genti. Lho. Kusik Abimanyu iki merganing patimu, ayo tak ladeni Raden Janaka.
Caedan gawe kaget anjlok ning arepe bapak nganti merinding awakku. Rama kundur mboten, Rama Kyai kundur mboten, baliku yen wis wurung Bratayuda. Nah ngaten kula ingkang kedah meksa. Wah, bayi wani karo wong gerang. Gadot, Gadot. Gadot Caedan cemplungke blumbang mawon Den. Wah, petu agecek kok. Apa mboten? Wah, aja dhuwur-dhuwur. Wah, ngerti Gadot. Aja dhuwur-dhuwur, medun. Lah mboten emut Purwoduksina mboten lajeng kula dunke. Gadot Caedan tak pecah siramu. Gadot, yo wis ora iso mecah. Petro aja sok ngece, Werkudara lagi kaya ngene kok diece. Janaka men dawuh. Jane piye to karepmu? Werkudara. Apa? Jane piye karepmu aku tak takon. Maracaca bebetungen. Pirang sumpahmu ing kudu kelakon ning Bratayuda? Pirang-pirang ucapmu ing kudu kelakon ning Bratayuda apa kelakon sira siadi sesuk yen sowan ngersaning sing gawe urip kowe isih duwe utang merga utangmu ora lunas. Merga sumpahmu mburung ndok tetepi. Lah kok dadi ming perkara pendhita ngawu gawar ngawur pendhita durung ana nyatane kowe kok nganti arep mentala karo pun Kakang. Arjuna ya ngono. Kok nganti arep mentala karo Kakang Semar, mongko Kakang Semar kuwi ketayalan sirah dienggo sikil-sikil dienggo sirah. Ming momong karo kowe, momong karo para Pandhawa. Oh lah jagat Dewa Bathara. Lah kok dadi kaya ngono pambegamu? Ayo nek pancen karmatene karo Natandrawati pancen ana. Nek upama kowe engko getonmu wis ora ana gunane wong-wong mati wis ora bakal iso urip. Lho, ra kagungan Sekar Wijakusuma to, Den. Menengo. Oh ya wis. Yen karmatene karo Semar paten ana, yen Semar tekaning pati, kowe engko getonmu ora bakal ilang. Merga Bratayuda ora bakal iso diselaki meneh. Kuwi kudu kelakon, Bratayuda kudu kelakon merga kuwi kodrating jagat. Kuwi pesthi ingkang kudu lumadi. Inggih. Bali ora? Wangsul. Lah rak ngono. Werkudara bali ora? Bali. Ngerti omahe kok? Prek. Wah, Petro. Ayo nek bali rono. Inggih, ngestaken dawuh kula nyuwun pangapunten Koko Prabu. Ora apa-apa. Wong urip kedurungan ina lali salah apes lawan mati. Napa Petro? Ngece. Iki ngapa ya wong iki? Ora ana masalah apa-apa kok dasdes-dasdes. Werkudara bali ora? Bali. Ayo ngono. Yo. Plirak-plirik matane. Ayo ya arep bali aku. Oh iya, manfaatkan kowe ya. Wedhus ya ora. Reng apa? Bali ora? Bali ya. Ora bali ya rugi ta ya. Yen nganggri garing arep melu-melu. Delikke kene. Arep ngeplak pantil watu sirahe. Do mulih.
Ngapa truk mencicil? Ngece wae ya? Ah ngece ya, aku tak liwat kene wae. Oh lah setan ngerti wae ya. Ngerti wong watune gedhe, watune karo kowe. Abimanyu wonten maring adawu. Aku ngaturke panuwun. Nggih, mboten dados menapa. Petruk bapakmu kon mungsuh mriko kae nggih. Iki sapa? Semar kowe Dewa Buddha ya Dewa Antaka. Dewa Antaka, Dewa Buddha ya. Rasaku kian bebangal, rasaku kian gunem tanpa guna. Waktu tinggal 2 menit. Mati. Batal mati aku. Wah. Woi. Atau bagaikan Semar kula sampun tobat Kakang Semar. Sik gamelane. Ya, marai bokongku obah dhewe. Iki ngapa lho? Durga de. Dikapak-kapakno kowe diwaning panghidup pangrecana. Usahamu ora bakal iso kelakon mateni para Pandhawa. Rubeda Kang Sinanding ora bakal iso kelakon. G. Galuh. Kowe ora pantes mapan ning kene. Ayo bali. Ora bali tak kumbala geni. Ganggu gawe para warga masyarakat kelan para bapak-bapak sing asta ning pemerintahan Kabupaten Tulungagung. Aja takon dosa konangan Semar aku sing ngobong awakmu. Nyuwun pamit Kyai Semar, nyuwun pamit. Madangi jagat tumungup-ungup paning sapucaking wukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya mega lan gunung sesuk meneh dipitung yen to lakon aja nganti ngawu gawar ngawur nuruti karo karep nanging tanpa pitung kuwi ora prayoga ya nggone Syah dininggal praja malah dadi sarana tumurun ing kanugrahan tumrapun Kakang apa dening Kakang Semar. Wah malah entuk wayu ya wayu katentreman pinirang dadi loro pun Kakang menawa dadi suwing para Pandhawa apa dening Kakang Semar menawa dadi pamomong loro-lorone ora bakal bisa dipisahake. Dene Pandhawa ing menawa dadi utusane ngadil ingkang bakal ambabar katentremaning jagat sawigung Yayi. Ya Kresna kakangku.